diwul guys. Ki bawang serundeng tahu. Apa nggak senang bertanya bar? Apa? Tawang nih, karena berarti cengkala ketemu sore mana? Kacang ketemu nang. Karena berani di pak. Kok sejak nusul? Ya tak makan asgor serundeng karo makan sik iki tak ulet. Karepe moh lara kon apa ya kan buah. Lek babone iki angel lho, Pak. Ayo kan buah apa lara. Ya iya cuma tak makan pakan kae lek tak ulet karo asgor serundeng. Lah sing cilik-cilik kae karo sing putih mangan. Sing iki kebiasaan. Babone ndak demen sego lho. Tahu barang arep gawe kan ana nang tahu. Nek putih ae apem barang seneng kok, sing kuwi arep kok. Kanan matang. Thank you.
Nah, betul.